sarunging pusaka Wijaya Danu ingkang dumadi saka kayu kastuba urip ingkang wis digawa dening Kadangira Kaki Permadi yektiku bakal dadi srana amagas ari-arine Jabang Tetuka tan samar pamoring sukma sinuksmaya winahya ing asebi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana wah ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama dene semono nugra ingkang tak tampa bakale negara Pringgondane mengku pepadang iya Ger Kresna Harimurti kula wonten pangandika ngadhawuh Bu Kulun maragake ulun Pintasraya kayu kastuba mulya tanakna ana pusring punang Jejabang Tetuka nggih. Mboten langkung ngestaken dawuh paduka lan kula nyuwun tambahing pangestu Bu Kulun. Ulun pangestani aja narayana nanging Kaki Bathara Wisnu pribadi ingkang nyarirani. Kala narba Kresna tan tulus Siwara Canawi Suta Kotaprakarta narka semono megeng napas manupus Nalendra Ndoraka Prabu Harimurti eling-eling Wisnu Samantah ingkang salira Nalendra Kresna wis datan wikan dununging wiwara pepadang tanggap Sang Dewi Arimbi sigra ingkang putra Jabang Tetuka ingaturake tingkem kang netra kekalih Nalendra Ndoraka Kanjeng Kyai Kastuba Mulya ya kayu kastuba urip wrangkaning senjata Kunto Wijaya Danu sigra tinamakake nadyan ta wujuding kayu ingkang datan ana lelandhepe parandene awit katyasaning kayu Kastuba Mulya kaparinging dat kang muring dat tugel dal padha sakala suprandene ical musna kang pusaka manjing mring pusring Jabang Tetuka kagyat kamulat sarta palwenuting ranu Sumurpa ya Ger, ana kahanan ingkang ngelok-elok iki mau. Kabeh mau merga saka kaparing ingkang maha wikan. Lumakuning dumadi kudu mengkono, Ger. Aku ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Bathara Narada nyatane anakku ditipangsa iki bisa waluya. Iya ya, Ger. Iya. Lan aja lali ulun wong meling marang sira sing sapa lali menyang anake
iku ora prayoga dadine merga putra iku tiru bapa lan biyung. Mula idam-idamane wong tuwa sing becik. Dene upamata wong tuwa kang ala yekti ora bakal mikir kepiye bakal kedadiane anak sing tembe murine. Kuwi nek wong tuwa sing ora becik. Merkana paribasan putra ingkang ala iku metengi marang sedulur, putra ingkang becik iku nyiram kulawarga. Nyiram kanthi kabecikan. Mula lamun darbi anak atmaja ingkang duwe kaelokan dumadine linairake ning marcapada kang kaya mengkene kahanane iki mau, yekti wong tuwa kudu wajib ngucapake syukur marang panguwasaning Hyang Manon, muga-muga ing besok tetepa dadi taruna ingkang angungkuli bapa ya nggih. Ngaturke panuwun. Kula ngaturaken panuwun Bu Kulon. Iya. Namung kados pundi dene pusaka lajeng ical saking Pandulu. Sumurupa iku wis sajiwa manunggal kelawan Jabang Tetuka yektine ing besok bakal andadekake sentosane Jabang Tetuka. Waduh Bu Kulon meneh mekaten. Kulon nderek bingah miwah mangayu bagya Bu Kulon. Iya kakrasana ya. Ginelakan wanci ginege keng mangsa kayangan ninggal padangna ya nggih. Sikile nambah lemah tekese kowe dudu dewa. Pancen aku dudu dewa. Sapa? Harya Setyaki srayaning dewa. Wah, kowe sapa? Kesete Prabu Percana. Tumenggung Gada Mestaka. Wani mbelani dewa serep nyawamu. Ora minggat tempiling pecah ndasmu. Ilang nyawamu. Hei. Wah. Wah, pecah sirahmu. Wah.
Wah. Wah. Wah. Wah. Wah. Sing jarine jenenge Sencaki aku. Pecah ndiasmu. Hoi. Wah. Wo. Hei. Wah. Wo. Hoi. Waya. Ai. Wo. Wo. Weyan. Ai. Wah. Ah, mati le. Wo. Wo. Wah. Ai. Waya. Oi. Ah. Hoi. Wo. Wah. Wo. Wo. Whoa! Oi! Out! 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 What? Fire! Whoa! Yaksa Gora Rupari sedeng Narendra yaksa lalagu kang malwaling ingkang gambira marangah ladalah mendelong barisaku mundura ora sulap nyawang dedyapuramu iki sawangan patih segi bumi Uta Pandhawa tata katiwisaya Sora Maruta Pawana Gedhe temen sapa kowe Werkudara Patih Seki Putantra minggata kekayangan untal malang mati wah sik munyeng awas kowe
Wah! Utbah! Utbah! Wediar kowe. Arep apa? Bah! Rumangsaku kowe pamer kuwanen ngendel-ndelke wah buta semene gedene mbok dugang jempalik nganti mak klumbruk. Mong tak encepi kowe kuat nampani pengabar aku cetha kowe wong perwira. Ayo Pinantang Panuk Semaling Cacalanat setan Membo Puto konangan pola dewanta ngono oh